Bocah-bocah kelas 1 sing tak tresnani, ayo saiki sinau meneh sinau basa Jawa. Piwulang loro bab kasenenganku. Awake dhewe engko arep sinau bab kasenengan. Kasenengane apa? Apa ingon-ingon kewan-kewan? Utawa kasenengane apa nembang, ngono ya. Engko bocah-bocah arep sinau bareng-bareng nembang, judule mentok-mentok, ngono ya. Purwaka utawa pambuka. Pacelathon iki paragakna ing kelas bareng kancamu. Merga kowe nang omah ya ora karo kancamu, ora ning kelas, karo bapak ya kena, karo ibu ya kena, karo mbak yumu ya kena, ya. Kakangmu utawa kancamu sing cedhak ning omahmu kono. Ya. Pacelathon iki antarane Nila karo Yeni. Ngene, engko iso ditirokke. Hei Yeni, kowe duwe kucing? Iya Nila, kowe duwe apa? Aku duwe pitik karo mentok. Kucingmu warnane apa? Kucingku warnane abang. Aku seneng duwe kucing. Yen aku seneng mentok, mlakune megal-megal. Saiki kegiatan loro. Pasangno gambar kewan karo unine sing cocok. Bocah-bocah kelas 1 sing tak tresnani dipirsani gambare. Kono kuwi ana gambar nomor 1 sing dhuwur dhewe sebelah kiwa kuwi ana gambar apa ya kuwi ya? Oh, ayam utawa jago utawa pitik jago. Terus pitik jago kuwi unine sing cocok apa kuwi ning nggon tulisane tengah kuwi? Ana aum, ana meong, kukuruyuk, wek wek wek, nguk nguk. Nah, sing mathuk sing ndi? Digoleki dicocoke. Mengko iso digaris. Ngono ya. Dicocoke. Saiki gambar ngisore jago. Kuwi gambar apa kira-kira ya? Gambar apa ya? Ya gambar kethek, bener kethek utawa munyuk ya. Nek basa Indonesiane kera ya. Nah, kethek utawa munyuk kuwi unine piye? Digoleki ning kono. Apa meong? Apa iya bener apa aum? Apa meong? Apa kukuruyuk? Wek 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 utawa nguk nguk. Nah, goleki sing cocok sing ndi. Terus gambar sing sisih tengen kuwi ana gambar apa sing langi-langi kuwi? Oh iya, gambar bebek. Ya, gambar bebek. Bebeke lagi nglangi. Bebek apa mentok ya kuwi ya? Oh, meh padha mentok, meh padha bebek ya. Suarane padha ya. Nah, suarane bebek utawa mentok kuwi sing cocok sing ndi kuwi? Apa aum, apa meong, apa kukuruyuk, apa wek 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 utawa nguk nguk. Nah, sing bener sing ndi? Terus ngisor dhewe gambar apa kuwi ya? Kaya kucing ning wah, ketoke galak kuwi, dudu kucing kuwi ya. Sapa sing ngerti? Kuwi bener gambare macan utawa basa Indonesiane harimau. Nah, nek harimau suarane sing endi ya? Goleki dhewe. Antarane tulisan 1, 2, 3, 4, 5 nggon kono kuwi sing paling cocok suarane macan sing endi. Ngaten nggih. Bocah-bocah engko digaris-garis digathuk-gathukke. Bisa nirokke suarane kewan-kewan. Nah, bocah-bocah bar iki awake dhewe arep latihan nembang. Tembange kuwi judule utawa irah-irahane mentok-mentok. Ya bocah-bocah engko iso nirokke. Terus bisa nyanyi dhewe. Nek wis bisa nyanyi, kancane diajari, adine diajari, kancane diajari, kakange diajari, bapake diajari, ibuke diajari. Yen
nembang kudu sing cetha, banter supaya kabeh iso krungu. Ya. Ngono, sing semangat. Nggih. Mentok, mentok tak kandhani mongso lahmu sini mbak ya aja ngetak ana kandang wae enak-enak ngorok ora nyambut gawe mentok mentok mung lakumu megal megal gawe guyu